pokoke anu ya Mas, aja turun Mas Gareng, ya toh? Mas Gareng iki wis pegatan dilongkas arep rabi meneh. Pokoke aja disonto wong model ngene iki ya. Aja mbok contoh ya. Lae. Alah dadi sia-sia aku caca. Bintang tamu 5 juta dikeplaki ndasku iki lah ya. Sampean iki 5 juta? Lah Lah kok kalah karo aku? kowe piro? Aku ning kene 6 juta no. Larang men iki modelmu apa lho? Ngarok. Lah rok kaya ngene nek pasar Klewer 200 wae entuk. Saisine, Mas. Rok saisine 6 juta. Heeh. Kelarangan. Lah piye? Wah, tuku dadi gilingan 40 nggawa klosor remason. Lho bocahe. Aha. Koclok. Wong musike rampung kok. Lah ki uduk-uduk-uduke apa, Mas? Udah kuduke suara diesel kok udah kuduk. Penak banget lho. Ayo Gareng, kemon. Oh lah, jeng ben anu mawon, marga mriki nanggap diesel kalih bocah siji niki tok mawon. Ya ora to, Mas. Wong musike rampung kok. Kok nek ra nek jenengan lak ya kepike, ya aja. Le, ya. Aja ngempe. Mbokmu parewang we. Iki sakit kek. Kowe iki saiki kaya ngono to saiki iki. Oh, mboke ning kana Ding, Mas. Oh, nggih. Wilujeng lenggah Adik, ya. Wilujeng lenggahipun. Nggih, pripun Mas? Ngaturaken wilujeng lenggahipun katur para tamu menika kathah ingkang saking Laladan Jawa Barat. Ha, Mas. Belum, Mas belum. Jawa Tengah Brebes, terus Semarang rawuh, kala wau saking Purwodadi rawuh nggih Bapak, nggih. Wilujeng lenggahipun sedaya kemawon tan kantun Baryogung wonten ing Karang Tengah Pablengan Matesih Karanganyar Tentram. Mugi sekeca ngenyala lenggahan sinambing laras lelipur BLS Musik. Mengucapkan selamat kangge Mas Roni Aditya Novansah kalian Mbak Heni, mugi langgeng lestari katresnane, langgeng lestari bebrayane, sakinah mawaddah warohmah keluargane, ayom tentrem gesange, selamat donyane lan selamat akhirate. Amin. Allahumma amin. Hajat ingkang gintelar Bapak Ibu Sarjono mugi lekas ngantos pungkas purwa madya wusana manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Tetembangan rane alangan setunggal punapa aja kaya Mas Gareng ya Mas nganten. Iya. Ya pokoke lelakon kudu dilakoni. Iya. Mergo saiki kelakon wong ki duwe tanggung jawab dhewe-dhewe. Nek aku ya gumun lho Mas. Duwe cobaan dhewe-dhewe. Lah sampean iki iso ndongake manten kok sampean dhewe kok bubruk. Ya alangan ngono wae. Bapak menika tamu saking pundi? Saking Brebes? Saking mriki mawon. Oh mriki mawon alhamdulillah. Ingkang saking Brebes Ingkang saking Brebes pundi? Ingkang saking Brebes sebelah mana? Sebelah mana? Oh Mas, yang sebelah sana itu. Oh iya. Selamat siang Bapak Ibu. Mohon maaf Bapak Ibu yang dari Brebes bisa mengerti bahasa Matese sini tidak? Dialek bahasa Matese? Bisa katanya Paham Mas. ya? Paham nggih. Dadi kula mengke ngangge basa Matese saged nampi nggih. Nggih, engko ndak dikira fitnah, engko ndak dikira rasan-rasan aku nggih. Oh, iya. Selamat nggih Mas Manten, Mbak Manten. Kalau Mbak Manten ngertos bahasa wonten Karang Tengah mriki? Tahu? Tahu nggih, alhamdulillah. Nggih. Wah, ngantene kakung iki jan-jan. Sik menis-menis kaya cek cilik to Mas. Yus pinten Mas? Tidak. Oh, ya wis wayah ngedu wis 24 kok ya. Wis dewasa. Udah wayahe. Wis dewasa, nggih. Nggih, menika pripun Mas Gareng? Mawaddah warahmah, selamat donya, selamat akhirat. Amin. Amin. Ngaturke lagune apa Cayu? Kula nyuwun larasipun Slendro Mas. Slendro. Slendro napa 6 pun manut. Slendronipun. Ya. Nano. Bocah. Enek piyayi arep nyendok sop, Mbak. Sabar ya Mbak, ngantek sendoke meh nyolot lho, sumpah lho iki mau. Apa ya ta Mas? Ngono klothak ngono ya Mbak ya. Oh ya. Lah witikne watuke wong sugih ngene iki kok. Ki ayu nek kaya preman pasar to cah iki. Maklum Mas, sambene ning omah tunggu manuk. Oh ya.
Slendro. Gegarane wong akrami. Monggo dipun dhahar Pak kanthi sekeca. Betul sanget tosi kula monggo. Tutup banda tuturupa. Tenane lho Reng. Iya nduk. Mosok dudu banda dudu rupa. Bondo iso entek, rupa iso larut utawa iso elek. Tegese? Tegese sing penting siji. Apa kuwi? Amung ati pawitane. Mas, sampean kok ning kono mindak-mindik kok maling kok. Wala Gusti Allah, iki kotak to. Kaget aku. Wedi ku nek maling gedang. Mula kok hawane sumuk nang kene. Lah iya. Ora tenang, Nduk. Sampeyan ngene iki yo balekke calone, Nduk. Ya nek sik kelingan, Mas. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Terus? Yen angel ka langkung. Mas Gareng. Ya. Mat nombah kakung gile dahar. Iki lho sing nomor loro. Saling ngemenake. Pun pokoke pun rahapi sinambing laras BLS musik. Tan kena tinumbas arata. Menika Slendro. Adat saben iki nggo bawa pelok barang ning iki diaturke Slendro. BLS musik. Nggih. Langgamipun napa wong ayu? Gubuk asmara ya, Mas. Gubuk Nggih. asmara. Para kanca sumangga BLS musik. Yen lewat aku keling. Yo ayo. Gubuk kae biyen tanggo leren. Nengat sabak gebak tulisan. Warna apa? Isih prawan. Tondo isih prawan. Gubuk asmara yen kae kanggo tresno tanpa bantal tanpa kuasa dan abadi Gubuk kae nyimpen wadi wiwit biyen tumekan saiki Gubuk kae gebak cerita layani kanthi jagat Hae hae. Wah, sak obah-obahmu kok kepinuk ta, Mas? Lah BLS kok, Nduk. Waleh. Iki gawan kotak kok. Oh, ngono. Ora aku ya gumun kok ngene kok obah klaklek-klaklek. Oh dilatih, dilatih kekompakan dijaga. Apik ki ngarep karo mburi kudu seimbang. Kompak maksude. Wah. Oh, kompak. Tira, wah model rambutnya anyar kabeh. Lah piye ta, Mas? Iya. Jane lho sampean kata ya anyar ta? Boten, Lah, masa boten. tenane. Boten, Mbak. Entene nggih ngeten iki, Mbak. Mas Gareng. Dalem. Boten katel pen nggih kagem Mbak nganten Mas nganten. Siap. Andum tali katresnan, mugi-mugi Nggih. Mbak nganten enggal cepet meteng ya, Mbak. Tok apuki kowe kok.
Meteng kaya sapi wae. Lah piye ta? Meteng ki enek sasine dhewe. Apa ya ta, Mas? Iya, Contone. 3 sasi, 5 sasi, 7 sasi, 9 sasi ki enek jenenge. Heeh, lah nek 3 sasi. 3 sasi kuwi arane nyidam. Apa tegese? Nyidam nyirik daharan amis. Oh, Contone nyidam. iwak entah. Lho, mula aja do nglamut iwak entah nek metuntung mbuh wetengmu. Kuwi nek 3 sasi. 3 sasi. 5 sasi kuwi arane hamil. Kok hamil? Hawane pengen ngemil. Tukokke nangka mangan duku, tukokke duku pengen salak, wis tukokke salak ngemah-mah gedhek. Lah, kuwi hamil. Rayap kok. 7 sasi kuwi arane mbobot. Apa tegese mbobot? Bobot kuwi bokonge ombo wetenge abot nek mlaku ndangak kaya narada ngono sampe ditenono. Terus? Lah nek sing diarani meteng ki nek wis 9 sasi punjul kuwi arane meteng. Mergo jabang bayi wancine metu mula diarani meteng nek arep metu mak teng ngono kuwi meteng. Kok sampean kok roh men wis Iki tau ya meteng? atikan wong golek duit tok nduk iki tenane Tak kira ki nek sampean iki wis tau meteng ya apa mbiyen iki dandanan ngono apa piye kok. Mulane kok bojone minggat ngono lho. Lho, sampean ki asli lanang ora? Lah tek ora lanang apa? Lho lah ngopo kok bojomu nesu? Seksine lho wis tau ngerti. Lho. Apa ya ta, Tri? Padake. Asli ya, Mas. Nggih, mboten usah kathah-kathah Mbak Nganten menika sakniki reregan larang nek duwe putra-putri rasa akeh-akeh cukup kalih dosa mawon. Kalih dosa ki ya bal-balanmu malah kuwi kokean nek 20 ki ngawurmu. Keluarga kabeh. Kabeh ki apa? Keluarga bercelana. Loh, sing bener ki keluarga berencana. Alah arep direncana nek ora katokan ya meteng terus kowe iki kok. Bercelana. Kaya to, Mas? Ngeyel coba kowe Ronardi nang omah ora katokan cah loro. Ya brubul. Nengane kok. Masukin ya, Mas. Mungkin Mas Manten punya cita-cita pengen punya anak berapa nggih? Di cita-cita nggih Mas, program KB ledakan penduduk diantisipasi. 20. Saiki putra pinten? Kalih alhamdulillah KB-ne sukses nggih. Mbak Manten berapa? Kalih. Berarti loro, papat. papat ya. Jenengan ngersake putu pinten? Kalih niki nggih kalih malih. Berarti Kene papat, 8. 8. Sing mriki punya anak berapa pengennya? 2. Sini 2. Ya, Alhamdulillah. Papat karo 8 rolas. Keluarga bercelana. Yes. Rolas ora plentung-plenyek ngono. Dale mak kelawer ya, Mas. Sing baku pira-pira disyukuri ditampi nika titipanipun Gusti Allah digula wentasing sae donga kula keturunan panjenengan dados putra lan putri ingkang soleh lan solehah. Amin. Allahumma amin. Pokoke anu ya, Mas, aja turun Mas Gareng, ya ta? Mas Gareng iki wis pegatan delong kasar Prabi meneh. Pokoke aja disonto wong model ngene iki ya. Aja mbok contoh ya. Elai. Alah dadi sia-sia aku cah. Bintang tamu 5 juta dikeplaki ndasku iki lah ya. Sampean iki 5 juta? Lah Lah kok kalah karo aku? kowe pira? Aku ning kene 6 juta no. Larang men iki modelmu apa lho? Garok. Lah rok kaya ngene nek pasar klewer 200 wae entuk. Saisine, Mas. Rok saisine 6 juta. Heeh. Kelarangan. Lah piye? Wah, tuku dadi gilingan 40 nggawa klosor remason. Lho bocahe, oh itu. Wis lira ya, Nduk. Kok ya terus padake gilingan ngono. Wah, ya aja larang-larang. Penting ki pira sing maringi ikhlas, iso berkah tumrap sing nampa. Sethithik insyaallah cukup ning nek akeh durung karuan cukup. Iya, cocok. Tutuke rene. Aku, Mas. Mlaku rene. Langgame gubek asmara dilanjutke. Mesake penyanyine, arep nanjake sing sangka silir, Mbak. Medan. Silir ya, dek yo jek enek wae ya. Catatan sajrone. Ya oh. Saya
Mau kok sope kok ora rampung-rampung to, Mas? Tamune kathah. Ngantos dumugi wonten Jawi pekarangan merga kathah papan sing jembar bawira kaya ngene ngantek meh ra cukup merga kathah sing bela tresna kalih keluarga ingkang mengkugati. Muga-muga iso berkah. Amin. Slamet sak kabehe. Cukup ngarep turah mburi. Keluarga ingkang mengkugati kadang besan sedaya ingkang rawuh pinaringan panjang yuswa. Awet momong putra wayah. Amin. Rezekine kathah melimpah lan berkah. Amin. Kanca-kanca BLS ya nyuwun arga sedayu uga dewason sistem. Muga-muga sing nyambut gawe sing ditanggap slamet, sing nanggap ya slamet, sing rawuh kabeh ya pinaringan slamet. Amin, Le. Amin. Siji neh ya ndonga pisan kas. Muga-muga ijabah. Ya Allah, nyun kopi ya Allah. Ya Allah, nyun kopi ya Allah. Oh, sik ta kok ya. Ya Allah, nyun kopi ya Allah. Ora sah mbok ngonoke lho. Sinomane kene iki sregep-sregep. Aku nyun karo Gusti Allah kok. Oh. Ya Allah, nyun kopi ya Allah. Amin. Ning Semoga tenan lho, doa Mas. orang teraniaya terkabulkan. Amin. Ya Aku Allah, mau lho. nyun kopi ya Allah. Iya kok sik, kok jer kopak kopi. Mau teko dok iki lho, Mas. Allah, nyun kopi ya Allah. Teko dok iki lho, Mas. Sinomane jan snack wedang komplit lho, Mas. Oh, sinoman kene iki acung jempol seragame. Sregep-sregep. Sip, pecisan kabeh rapi ya toh. Nyambut gawene cekatan cak-cek. Nantek wedang rong tak ombe dikukuti kok piye to, Pak? Aku yang ngerti wonge. Wonge rada ireng merongos ngono to. Iki. Dudu ya. Iki kok ya. Sorry ya, Mas, Bro. Masukin ya, Mas. Ya, bubuk asmara. Catatan sajrone. Oh, ya yo. Suwun wong ayu. Matur sembah nuwun. Lelipur saking BLS Musik mangke saged kalajengaken malih.